وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. Para habaib, para kiai, para sesepuh yang kula muliakan, Sahibul Hajah, Bapak Haji Hanafi, sedaya para asatid, bapak-bapak, ibu-ibu, mugi-mugi tansah sehat sedaya, barokah sedaya. Pangapunten operator, ampun dirubah. Kembali sing pertama pun saya pertama ampun untuk saya kuageng-ageng pun saya dibalik nomor pertama melihu ampun. Alhamdulillah dalu niki kita sowan masyaallah nggih wonten ngunjukaken raos syukur dhateng ngersanipun Allah. Kita miwiti kempalan rutinan ngaos supados langkung sempurna, langkung mengikat. Dados sempurna mengikat niku saged ajeg, saged rutin, saged ngrembaka, saged ngejak-ngejak putra putu derek ngaos rutinan mriki. Mula dikai ilmu kalih dzikir. Ilmu kalih dzikir, antara ilmu kalih dzikir menika dipun dadosaken setunggal naminipun legine iman. Dados dalu niki kula resmekaken kempalan jamaiyah khalawatul iman ingkang maknanipun legine iman. Legi niku manis, manise iman. Mugi-mugi iman kita nika kita nikmati. Legi nikmat niku istilah saking sinten boten keng kula, keng Rasulullah. Dados Kanjeng Nabi dawuh kata-kata khalawatul iman niku dawuh saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iki menika khalawatul iman, legine iman. Mungkin harapan kawula secara pribadi lan harapan saking sedaya pengurus saking mungkin dipun getok tularaken, dipun rutinaken. Lah kempali selapanan apa iki? Selasa paing ngaten mriki menika dzikir legine iman, kajian ilmu nggih legine iman. Ngaten nggih. Kitabipun pokoke marane dhateng legine iman. Bahasane Kanjeng Nabi khalawatul iman. Terus niku istilah saking Kanjeng Nabi. Hadise sahih sallallahu alaihi wasallam. Legi niku manis, halawah. Sarate wong tuk nikmate iman, legine iman. Aja muni legiman nggih. Nganu ngajine legiman. Boten lho, legine. Nek legiman sederek kita legiman nggih. Legine iman. Manise iman. Syaratipun wong tuk legine iman syarate kita remen dateng dulur kita
apa-apa sing kita remeni kangge awak kita. Niki syarat pertama. Wong iso entuk legine iman kudu duwe seneng nek dulure entuk perkara sing perkara iku misale kita entuk seneng. Misalipun awak sehat. Niku nek derek kita sehat kita seneng. Sebab umpama kita sehat ya seneng. Derek kita diparingi bahagia, kita remen. Dulur kita bahagia, tanggi kita sing Islam iman bahagia, misanan kita bahagia, bulik kita bahagia, minduan kita bahagia. Niku kita remen sebab umpama tiba kita nggih remen. Niku syaratnya untuk legine iman. Hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Niku syarat nomor setunggal. Nomor kali kepengen untuk legine iman inggih menika kiyambake niki umpami ngekeki wong niku ngekekine barang sing paling disenengi. Lagi abot kowe duwe kanca ning dalan mlaku, wonge mlaku kowe numpak motor, sepeda motor, mbok goncekno seneng mboten? Lah sepeda motormu ndek mbok kekno seneng mboten? Lah iku nek iso kekno. Berarti jenengan kepengin entuk legine iman, nek ana wong mlaku timik-timik kok kesel, kowe ngerti, mbok goncekno seneng. Mbok motormu kono luweh. Lah iki sing paling kowe abot sing ndi? Goncekno tok napa mbok kekno sak motore? Lah iku sing nek legine iman kekno sak motore. Ha? Iku sing tingkat tinggi. Jenenge cara Quran niku dawuhe Quran. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kowe gak iso mencapai tingkatan becik sing tingkat dhuwur hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sehingga kowe rela ngekeki barang ning dulurmu, ngekeki ning kancamu barang sing mbok senengi, barang sing mbok senengi. Apa tuh Pak? Nek ulama kuno biasa Pak Nabi. Omah dikekno biasa. Ulama kuno. Ya. Ojo terus apa iku mau sepeda motor bodong. Mbok kekno wong sing gak ono surat-surate. Iku ana sing sampai koyo jenenge legine iman. Rela peweh ning gone dulure barang sing paling seneng. Nek mau mboten seneng nek dulure entuk perkara sing kita ya seneng nek tiba kita. Wis loro nggih, niku wong iso ngrasakno legine. Nomor 3, wong ngrasakno legine iman niku kiyambake ngeman agamane. Agamane dipun iman. Contohnya ngeten. Ketinggalan jamaah. Kalih ketinggalan wong blonjo
iku kue ngeman di kelangan wong blonjo apa kelangan jamaah. Wayahe jamaah ana wong blonjo, kowe duwe toko plek masjid, wayahe komat ana wong blonjo, kowe iman di kelangan jamaah apa kelangan wong blonjo? Lho iki nek wong tingkatane legine iman iku wedi kelangan jamaah iku lagi ngrasakno manise iman. Dadi nomor 3 nggih, ngeman agamane ketimbang dunyane. Saestu ya Allah, wong nek ngeman agama iku manjane ya Allah. Biyen iki ana ulama-ulama kuno niku kathah. Ngoten niku nggih. Pangapunten nggih. Niki tak cerita bapak kula nggih. Nen bapak kula niku wonten Pak Lek kula niki naminipun Nokman Thohir. Nokman Thohir niku Pak Lek kula sampun sedo. Diutus Gus Dur. Wekdal niku Gus Dur tasih presiden, Pak. Diutus ning daleme bapak. Kula pas senggang ndampingi wong badhe madhep bapak kula pun sepuh, mun wayahe sare lagi ambeke dugine dalu diutus Gus Dur waktu dados presiden. Akhirnya ditemoni bapak kula kalih sarean ngudalu niku kiyambake napa namung matur dhateng bapak kula diutus Gus Dur panjenengane kersa badhe diaturi tindak haji. Bapak kula diaturi tindak haji. Nah tindak haji nggih dangu nggih. Ngoten niku bapak kula mboten kersa niku nggih. Gus Dur nggih mboten gelo mboten. Sebab bapak kula niku ngeman prai ngaji. Nggone aku kaji sampai 30 dina, 40 dina ku ninggal napa? Ngaji lak prai suwi. Sampai ngaten. Ngeman praine ngaji. Niki berarti beda nggih cara pola pikire. Nek kita kan bangga sik ngene mboten. Diaturi presiden apa? Haji nggih. Kita kan ketutup bangga nggih. Tapi nek yai kados bapak kula ngoten niku masyaallah. Kula iman napa meraekno napa ngaji iki. Lho niku ngoten. Ateh. Dados penggali beda. Lah ngeten iki lho, tiyang sing wis menikmati legine wis pira aku mau. Agamane luwih dieman. Yakni ngajine luwih dieman. Padahal kaji wae agama lho nggih. Cuma ngabotno ngaji. Niku nanti. Nomor 4 legine iman diantarane sing tingkat naya dhuwur kiyambake ngraosaken manahe atine tambah dina tambah resik. Atine kula panjenengan tasih butek. Kula panjenengan iki atine butek resik dereng. Kan kacamataku di lijali. Kacamataku urung tak ning mobil. Awak dhewe niki kan atine tasih reget. Kula panjenengan iki cara ati tasih reget. Regete dhewe yo. Nek kaya regete wong sawah, wong tani. Napa atine reget? Di antara
nyukurno tanggane werenge akeh. Pepeh dheweke ora tandur, musuhe tandur, werenge akeh, ulere akeh, gagal panen disyukurno. Iki wong tani sing atine reget. Awe nyukurno tanggane gagal panen. Lah nek napa niku regete napa? Regete kiai, atine kiai reget niku nggih kathah. Kados kula panjenengan iki kiai nggih atine gampang reget nggih kathah. Termasuk pamer. Termasuk rumangsa. Apa-apa kathah rumangsa. Lho. Niki termasuk regetipun napa? Amin. Regetipun atine ulama. Nggih. Termasuk regetipun atine ulama menika serai sesawi ulama niku gampil. Mugi-mugi kita mboten nggih. Niku gampil antar kiai karo kiai, ulama karo ulama iku penyakite napa serai. Iki mlene gampang tukaran. Mulane ning gone kitab niku anane ulama Fudail bin Iyad anake gawe omah. Kowe nek gawe omah jong wong kowe iku ya wong alim, anake Fudail bin Iyad. Aja jejer padha wong alime ya. Engko ndak iri-irinan, rada adoh. Kowe ustad, omah aja cedak ustad, rada adoh. Ben gak gampang iri-irinan. Sampai ngoten ning kitab-kitab Masya Allah. Jadi resike ati bernikat niki tandane legine iman. Pira kumung? Sekawan. Ingkang terakhir tanda wong legine iman tinggene kebencian boten dangtek. Ngaose boten dangtek, jamaah boten dangtek, maca Qur'ane boten dangtek. Lho, awak dhewe niki sing boten dangtek lho mangan. Mangane sampeyan kula boten dangtek, turune boten dangtek. Tapi nek ngibadah niku dangtek. Semangat tahajud. Lu kok ora subuh? Mau sholat tahajud tok ora sholat subuh. Ana sing seneng nekani sholawat apa iki teng lapangan-lapangan. Ora sholat isya, ora sholat maghrib. Malah nekani apa sholawatan ora sholat nekani sholawatan. Lho niki apa ora piye lek iki ya. Dadi awak dhewe niki ibadahe aja dangtek, ngajine aja dangtek. Kitabe napa sing diwaca mungkin? Ayuhan nas kitabe diterasaken nggih. Mungkin dikire jare nanti kula kirim iki. Dikire pun. Mungkin dikir sing diwaca. Mungkin dikir legine iman kula susunaken. Kula kirimaken di separeno sak lembar. Dikir legine iman ben awak dhewe diparingi sehat. Mungkin diwaca pendak sosor apa? Sosok paing. Senin malam sosok. Senin malam sosok paing ben legine iman ben awake dhewe iki uripe niki boten kemerungsung, atine ayem. Sing wedok ayem, sing lanang ayem. Nggih, anake ayem, putune ayem. Paringi sehat wilujeng kabeh. Monggo jenengan kula jak dikir sing gegayutan legine iman. Pertama
kula jak dikire Imam Sayyid Ahmad Ar-Rifai niki dikir bismillah. Dikir niki mungkin kula foto-foto akan wonten pulpen kersane wonten pulpen nggih. Sayyid Imam Ahmad Ar-Rifai niki Sayyid Muhammad ginakaken naminipun doa khirosah. Khirosah itu jogo awak sangka penyakit, jogo usaha saking kerugian, jogo anak sangka kemaksiatan, jogo omah, jogo iman, jogo dunya, jogo agama, jogo sawah, jogo toko, jogo napa mawon jenenge khirosah saking Sayyid Ahmad Ar-Rifai sing gadah thariqah rifaiyah. Boten rifaiyah sing teng Indonesia nggih. Thariqah rifaiyah kuno. Iki Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki ngendikan. Monggo kula jak sareng jenengan amin utahe nderekaken mungkin nggih. Sayyid Ahmad Ar-Rifai Al-Fatihah. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil dhalin amin. Derek nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi tawakkaltu 'alallah. Bismillah i'tasamtu billah. Bismillah intasartu billah. Bismillah masya Allah. La ya'ti bil khairi illallah. Bismillah masya Allah. La yasifu su'a illallah. Bismillah masya Allah. Makana min ni'matin famin Allah. Bismillah masya Allah. La haula wa la quwwata illa billah. Bismillahi dhahara sirrullah. Bismillahi dhahara sirrullah. Bismillah jaa nasrullah. Bismillah ata amrullah. Bismillah barozat gharatullah. Bismillah tamat kalimatullah. Bismillah raqibat khuyulullah. Bismillah intasyarat junudullah. Bismillah ja'at rijalullah. Bismillah lama'at ayatullah. Bismillah nahnu fi amanillah. Bismillah alaina sitrullah. Bismillah
haulana hisnullah bismillah fauqana hifdullah bismillah yakhrusuna hisbullah bismillah dakhalna fi sahati la ilaha illallah bismillah kharajna ila sokhra'i amani Muhammad Rasulillah bismillah qul kullun min indillah bismillah nahnu al-ghalibun biiznillah bismillah ma'ana yadullah bismillah wa kafa billah bismillah walhamdulillah bismillah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Niki dikire Ahmad Arifai ingkang diwastani khirosah jogo. Ingkang nomor kali hizib hifdin ni'mah, donga ngawetno nikmat. Jadi nikmat Allah ben awet, boten dicabut kali Allah. Kita diparingi nikmat kali Allah kanthi ridho, boten dilulu kali pangeran, lan nikmate boten dicabut kali pangeran. Naminipun donga hifdin ni'mah, jaga nikmat. Iki ingkang salajengipun nggih. Terus mungkin nek mun di foto apa niki dipun dadosaken setunggal. Niki jenengan amin amin mawon nggih. Allahumma inna nas'aluka minan ni'mati tamamaha wa minal ismati dawamaha wa minal rahmati shumulaha wa minal afiyati khusulaha wa minal aishi arqada wa minal umri as'ada wa minal ihsani atamma wa minal in'ami a'amma wa minal fadli a'zaba wa minal lutfi anfa'ah. Allahumma kun lana wa la takun alaina. Allahumma ihtim bis sa'adati ajalana wa haqqiq bi ziyadati amalana. Ya Allah, paringana kita akhir hayat kanthi bejo, wa haqqiq bi ziyadati amalana. Ya Allah, angen-angen kita mugi-mugi terwujud tambah barokah. Waqrin bil afiyati huduwana wa asolana. Mugi-mugi kita sedaya esok sore dalu rina wengi sehat terus, selamat. Waj'al ila rahmatika masirana wa ma'alana. Mugi-mugi kita kembali ini akhir sedaya datang rahmat Allah. Wasbub sijala afika ala dunubina wa munna alaina bi islahi uyubina waj'alit taqwa zadana wa fi dinika ijtihadana wa alayka tawakkulana wa i'timadana wa ila ridwanika ma'adana. Allahumma sabbitna ala nahjil istiqamah
وأعذنا في الدنيا من موجبات الندامة يوم القيامة اللهم خفف عنا ثقل الأوزار وارزقنا عيشة الأبرار واكفنا واصرف عنا شر الأشرار واعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وإخواننا من النار يا عزيز يا غفار يا كريم يا ستار يا حليم يا جبار يا الله يا الله يا الله اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وارزقنا اجتنابه ولا تجعل علينا متشابها فنتبع الهوى اللهم إنا نعوذ بك أن نموت في طلب الدنيا برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم waladhdallin. Amin. Dados njaga karo njaga sangka bahaya karo nikmate iku kejaga. Dados sampai husnul khotimah. Nah niku loro niki tinggi wirid nek sing mimpin nganggone masalu sing maca dhewe nganggone ini yang tunggal ngoten nggih. Terus mungkin mugi-mugi saged dipun ngrembakaken kula dimatur bilih niki dalu merupakan peletak pertama, lonceng pertama Jam'iyah Legine Iman. Lan mungkin insyaallah logone tetep ngangge logo niki. Niki L5 niku lho. Sing kula kiri klambi 5L wagen. Ukurannya kula 5L. Nah niki tetep mungkin badhe niki insyaallah niki buka teng niki pertama mungkin insyaallah kedua mungkin tapi selambangnya ki ngriki mungkin kedua Surabaya nggih Legine Iman lah pun kula rencanaken mungkin sing ketiga teng Magelang mungkin dihadiri kaliatus yang hafal Quran. Nah, mungkin nek saged nek Magelang tasih dangu mulut teng Magelang mungkin konco-konco hafal Quran, kiai-kiai hafal Quran, pondok-pondok Quran kempal jumlahnya kaliatus. Nah, mungkin kita sekalian buka Jam'iyah Legine Iman. Logone iki gini. Ya. Terus mungkin ngrembaka nggih kula beto teng pundi-pundi logone niki nggih dugi luar Jawa tapi lonceng niki pertama niki nembe bukaan pertama. Mungkin badhe niki rencana kula Surabaya insyaallah sampun kula kontak mangkene teng dipun paring izin kalih napa niku mestinya teng Masjid Ampel kantor kula Masjid Ampel nggih ngijini Masjid Ampel Surabaya Masjid Ampel Betawi teng sederek sahabat kula kan sangat erat Pak Haji Sarwanto mungkin dibuka teng Surabaya mriku. Mungkin tiga ting Magelang mereka kufat pengasuh pondok Quran wonten kali atus kufat guru-guru mah ya ini pun ya ini pun mungkin dikira gini logone gini mungkin
nyebar mugi-mugi Allah ngridani saged ngrembaka dugi putih-putih insyaallah mungkin cara Jawa cikal bakal iki insyaallah mugi-mugi saged dugi putih-putih pokokipun nganggene kedah ahli sunnah wal jamaah paham nggih kedah ahli sunnah wal jamaah jadi mungkin rangkaiane nggih ingkang baku dikir wau tapi tambahane saged kali khatmil Quran saged yasinan saged nek khatmil Quran niku anu Pak Hanafi saya ini setengah juz saat ini wonten Quran sing setengah juz dados tiyang boten kedangon setengah juz nek sak juz kan 20 halaman nek setengah juz niku sedasa halaman nggih utahe nek pados pesenan yang berjalan saged dicetak seprapat dados sak juz tiyang sekawan niku namung gangsal halaman tapi teng pojok pados Quran mungkin saged ngrembaka maca Quran sekaligus iku pun dikirimno donga kangge keluarga kang sedo sing maca Quran mungkin nggih derek ibu-ibu bapak-bapak diniatno ganjarane kan keluarga kang kapundhut dewi-dewi nggih nah, terus kitab bariku donga niki bon niku simpel ngene iki insyaallah mugi barokah terus mungkin mriki Surabaya Magelang terus niku mungkin tiap lotin putih-putih betul niki lan logo niki terus niki terus mugi-mugi dados kempalan jamiah halawatul iman nggih jamiah halawatul iman legine iman niki boten badhe nyalon partai boten boten badhe nyalon bupati boten wonten urusan politik sedaya saged derek lha ngaten nggih boten urusan politik boten pokoke ngaos lan ngajine aja aneh-aneh pokoke ahli sunnah wal jamaah nggih niku sing penting jes pokokipun nggih kula pesen misalipun jenengan mungkin dipun diparingi kali mriki lembaran legine iman jenengan waos ning keluarganya tapi mungkin nek pas selapan dados tunggal iki ada nggih dados jenengan ning disone ning langgar-langgar kersane diwaca donga niku lah mungkin nek pas Selasa apa niki Selasa Pahing nah niku mungkin kanca-kanca niku dijaki mriki. Nah, ngaten nggih niku. Minangka kersane kempal silaturahminipun. Insyaallah. Nggo ya iso digone Mekah barang bil. Legine iman bocah-bocah sing done Mekah maksud. Nganggo legine iman. Ya bil kok diloncengno teng mriku barang nggih. Insyaallah. Mugi barokah sedaya. Kula tak teras pamit Pak Hanafi lo bakdo subuh bucal sampun kula kali anak kula tak kersane wangsul itu mugi barokah jan sekecaken mugi barokah punten ingkang kathah mugi Allah ngridani nggih Allah ngridani terus niku kula wangsuli mboten tenggene bab bisnis dikir niki mboten dikir bab bisnis tak ngeten nggih kempalan dikir mboten politik mboten napa-napa kae nggih ben awak kita niki uripe dipun tedahaken kali Gusti Allah ngeten nggih paringi iman kuat ilmune tambah insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.